Cak. Sugeng sore. Ayo neng. Ayo padha nyambut gawe bareng campur sari santri. Cak ya Mas. Ayo salam bareng. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam kami ucapkan kepada sahabat baca sekalian dan selamat malam kami sampaikan kepada Bapak Pemimpin Malam Setempat atau para pengunjung serta sekalian. Nah, hari ini kita bisa bertemu kembali lewat campur sari Satrio Budoyo yang dipimpin oleh Pak Yamani dari Ugur. Boten kata lupen penjenengan ning tadi bahasa Indonesia Mbak Jowi Korojowo Sugeng rawuh dumateng Wonosobo Sugeng dalu Sugeng pinanggih kalian campur sari Satrio Budoyo. Boten kata lupen Sugeng dalu Pak Hansip, Pak RT, Pak RW munggahi Bapak Kepala Desa saandane Babinsa, Babin Kamtibmas, Polisi Pamong Praja, wonten Desa Pulusari juga di Kecamatan Bareng, Mang. Bahasa Indonesia antara ini bahasa Jawa ki wis logika Cak. Iya, wis ora ana bedane. Cocok. Nah, ayo padha dihibur iki para pesinden-pesinden terus padha siap kan? Tapi ayo diwiwiti kanthi awake dhewe sing di sini. Monggo bikin campur sari, sekar sari, putari. Biar yang lain daripada yang lain. Ayo kumpul-kumpul. Ayo Nasare Kastiono. Oh. Nah, iki kanggo wiwitan sing nomor 1 ya Cak ya. Lah iki tadi. Ayo ditampelno Mbak Intan. Sumangga. Ayo ning Intan. Jo lali. Cak Wandi channel ning tadi. Mbak Intan ki priantune jan gantes luwes to ya ayu ya Cak ya. Kuning to ning ya. Ayo dong nyambut gawe dong. Iki Mbak Intan Satrio Budoyo. Satrio Budoyo. Oke. Nanti disusul lagi yang nomor 2 ya. Lah iya bisa pun terus balik. Apa yang nomor 2 iki? Ainun. Orang yang ben lain daripada yang lain. Malam ini memang saya gandeng karo ning tadi. Wong kondang melok ludruk sak Nuswantara. Walah wis biasa ae. Lah wong aku ki jange ngaku dari Bulurah
Lah kok diunak ning ngono piye? Ayo padha diundang salam raya kita, Mas. Ayo, Dok. Salah dipun nggih menika presiden kondangi Satria Budaya. Ayo mujidah. Ayo, Dok. Sama semiki koyo iya lah. Aja lain lho, Lek. Iki malah gandes luwes, malah ayu tenan lho, Cak. Yang kulit semaput. Ayo dong, yang bener. Disusul lagi dengan yang nomor 3. Iki rupane sampai lali jenenge iki piye? Mbak Niken Wicaksana. ayo kabeh. Ayo, Nduk. Nah, mbok lali ning nyetel Kak Wadi Channel. Merapat, Bu. Kanane manggung monggo. Mangkane wong kubur nek repot nanggapo campur sarine dewi. Nggih niki barange. Nah, alias iki bose. Oke, dengan urutan yang nomor 4. Ibu Satria Budaya. Yo. Mbokne ya. Ayo mbokne kok. Mbokne Satria Budaya. Ayo. Yang di belakang panggung. Nganan no, tengah panggung.
Mas gaune hitung-hitung. Yo terus piye? Nah, iya terus biasa ya dolan-dolanan dulu. Senajan toh nantinya ada tari remo, tapi kan band untuk bengi. Oh, dah. Iya. Ayo. Ayo deh, ayo Nembang deh. bareng-bareng. Bareng lagi sektor bersama Satrio Budoyo. Ayo nih tadi. Yang di belakang panggung maju.